Loh. Slololo. Hae. Hae. Oh ya. Loh. Semangat Bud, semangat Bud. Semangat. Oh. Yeah. Loh. Slololo. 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 Oh. Ha. Ayo cendol. Semangatmu dudono, Ndol. Cari ceperane, Ndol. Oh Loh. Oh ya. Loh. Slololo. Oh ya. Oh ya. Asolole. Oh. Cendol. Mundur, Ndol. Bejaku yo dek yo wis pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu Saking napa Mas aja gawe runtike ngatiku iwak cocot wadai garong becik becot ini pangurong aduh Mas ini pangurong neng pasar joto kucipir aja samar yen ora tak pikir aduh dek aja kuatir menok gagak kok ngandung merat pancen sengaja pancen dicernak aduh sakit hatiku kayu jangan roti aku tak budal aja digandoli aduh dek aja digondel ora tak gandoli ikhlas tenan iki
Oh, ah, oh, ah, Yo. ora sida. Mbak Tejo aja dijak joget. Jak joget Mbak Tejo. Siko tirta saumpama kapan bayo aku bisa gegem lintang ngrenggoyi rembulan aku samar kuatir lan Ayo cendol. Mekar ingono orang kang cengkar ngelak kang paupama nang kudur miti sing tirta kang konelesi lungka Mike dalang mas, Mike dalang orang bakar.
cendol menang yo. Cendol menang. Yo, as. Lo. Ae. Yo. Saut Yo. iya saut. Leno was. Iki sing tak jaluk. Mati nek aku kabeh. Yo. As. Oh ya. Madul jane alun-alun blewis putih rukun warga kono para senopati ngaloga pilih tanding adu ilmu jaya kawijayan ayo ndi mungsuhe yen nyata kanang brangga maju asaku lena pangendamu tebah dadamu lak tak untapke nyawamu. Oh, aduh, Madya. Wah, edian tahun. Loh, males. Wah, edian tahun. Wah, ganti mungsuh. Iki sing tak jaluk sambato bapa kawan biyungmu. Oh, bejegrek kaya tugu Sinukarta. Senopati ring Aloga ingkang jejuluk Jawana Yaksa. Wis ngasta wujuding kembang Pancawarna. Saluku tunggal nutupi babanawa sanga mandeng pucaking grana nuju marang Gustine ngono. Katamping kene Semadi wujud kembang kasabat kono jiwanggane Sang Maha Prabu Jarna Yaksa. Apa sing dadi coba sawangen? Ayo yen to aku sing wujud kaya mangkene ndi mungsuh ya
lundunge amuk-amuk Slakrata Jayabrata. Dol, garap dol, digarap dol. Wis ora tak rasa amuk Slakrata Jayabrata. Mati dening aku Sambata bapa kawan biyung. Sondol, pecutamu ra lara ndol. Nek mau mecut gak lara. Kang Jum, Mas Riyono kon mecut no goleki no. Ben seru. Ben didelok bojone ke luar negeri. Iya. Yeah. Mlayu aja rono. Aja rono nek mlayu. Ayo dol, banter dol. Aja mlayu dol. Oh, iya. Bacotno. Ayo amuk Slakrata Jayabrata. Wes, aja mlayu. Ayo Kang Jum, musuhmu iki. Oh, iki. Ae. Rasa ora lara. Nah, ya kuwi. Kon ya kuwi. Mati dereng aku kelakon. Wah, tukang sirah. Ayo Gus. Sing banter Gus. Wah. Aja endol. Mas Riyono Pajum, Mas Riyono Pajum. Mari kene Mas Riyono mari.
Ayo Kang Jum. Kang Jum. Golek. Mas Riono kon medhot. Wis, awas kenake burine. Burine nek syuting awas kenaan, syutinge gondeli. Ora apa-apa. Ora lara. Ayo Kang Jum. Mas Riono goleki Mas Riono. Nah, Pak Slamet pecut Pak Slamet. Rodok mundur. Lah ya kuwi sing duwe omah kok digoleki iki piye tak diling-ilingi. Koyoke kenal ngono paling no ya. Oh aku sik. Lho aja diambung. Wah padha lanange diambung. Setane iki no akal setane Pak. Setane rodok nakal Pak. Nah. Wes. Nah didamoni sik damone Pak. Nah, dijapani sik Pak, dijapani sik. Ha iki Pak Slamet iki biyen jago tiban. Kuwi biyen jago tiban. Awas. Iya. Lho. Pak Slamet sing dadi jempolane kleru jempolane koyoke kuwi. Jempolane mlebu kleru koyoke jempolane. Jempolane kleru koyok jempolane. Jempolane kleru Pak Met. Tutuk nggih garane pecut Pak Met manu jempolane kleru. Nah. Lah iya. Nah, ngono lho. Nah, ayo Pak Met. Giat wis Pak Met ra apa-apa Pak Met. Iya. Iya ra apa-apa. Heeh. Nah, lho, dibalekne pecute tok. Nah, Mbah Tejo omongno Mbah Tejo. Mbah Tejo. Nah, karo dangdutan ayo Dol. Diwarek aja joget Dol. Iki tugasmu Dol. Nah, iki tugasmu Dol iki Dol. Iki tugasmu kuwi Dol, melek marahi ngono ki Dol. Bim jala bim. Karo joget no Mbak. Piye to ki? Aduh angin dipaki. Salam kerong coy. Salam kerong dari bulan. Karo joget no. Salam Hei. Ramapan Hei. ebu. Hei. Segede Hei. etan sadece. Iya. Ye, Mas Riono kon metu. Mas Riono kon metu. Ayo aja mlayu. Nah, kok dadi sik. Kajub dadi sik. Nah, Dol aja mlebu Dol, kok dadi Dol. Nah, ya kuwi Dol. Oh, pesenane Pak Slamet. Pak Jumono kok dadi. Pesenane Pak Slamet, Pak Jumono kok dadi. Pesenane Pak Slamet iki. Pesenane Pak Slamet Pak Jumono kok dadi iki. Setane Pak Jumono keren lho iki. Setane berwaru.
Oh, ora lara. Nah, candak ndase. Iki sing setane keren, Dol. Dol, setane keren, Dol. Lho. Dapet kurang ajar kowe. Nah. Ya kuwi, ya kuwi. Ya. Mas Riono, Pak Jum dadi Mas Riono. Iya. Mas Riono Pak Jumono dadi lho. Pak Jumono dadi Pak Jumono. Setane berwaru ya iki setane berwaru metu. Yo. Setane berwaru. Jenenge setane sapa iki, Mas? Nah, Pak Jumono jenenge setane ya Jumono pangkat. Jumono. Ya rewang karo jaran kok. Dol cendol. Cakepane maneman Dol. Cakepane dicepoke maneman lho. Anyar maneman Dol. Engko ketimbangane amoh maneman. Nyapa lho setan melung-melung iki setan melung-melung. Setan melung-melung lho. Ndol cendol, Ndol pesenane Mas Riono iki mau. Golekno Mas Riono. Mas Riono golekno. Iki Pak Jum dadi ngono. Pak Jumono dadi ngono. Pak Jumono dadi. Lah rewang campur dadi caraku sindeman tak gebleki ngene iki panggaan. Caraku sindeman tak pentungi panggaan wong kon rewang malah dadi. Nah, ya kuwi Mas, rewang njaluk dadi lho. Jan lah, urung dipecut sekno, urung dipecut dadi sawer iki lho. Dipecut sekno, heeh. Nah, wis. Nek cara aku tak aku lek mecut milih ngono ya mbok sak entuke, mbok sikil, mbok apa sak entuke cara aku mecute. Sak entuke cara aku. Heeh. Iya. Ora lara ya dipecut sindoman. Apa isin ngono apa mergo Lah, wis dulure dhewe neh. Nah, wis pokoke padha rewange mesti akeh sing mecut dong padha rewange kok. Padha rewange sing mecut mesti akeh iki kok. Nah, sakle padha rewange. Cara aku peladen metu kabeh mau mocuti wong iki kabeh cara aku melak meladen tenan nyapa wong kon rewang kon meladen nek ndadi kok. Nah iya, untung aku ora meladen. Cara aku dadi peladen metu bareng-bareng nabu mocuti bareng-bareng cara aku. Elek mecut yo banter le. Nah, lho kok sayek. Mas ora apa. Nggumunku sing mladen kok ya sabar men ora metu ya sing mladen-mladen lho. Cara aku melok meladen tak gebleke. Lumayan. Nah, oh enek tombone ora apa-apa. Suwun. Golek Wis sene. Dulure kabeh nang kene iki kok. Entah omahe kene ya dulure kene. Dol, golekne njaba, Dol. Golekne njaba, Dol. Lah, dulure dhewe kuwi, Dol. Kuwi dulure Dol, Dol. Dulure akeh. Ya setane omahe kene kok. Iki mlumpuk kabeh nang kene. Peh jan ya set gribek. Kang Cendol iki gayane lek diwehi moh, mboten usah ngono. Tapi ngatung. Tapi karo ngatung. Wong delok iso digribek ya. Ora setane nang kene kok ya akeh kenalane ya setan. Nggumunku sing rewang aku gurane. Sing rewang kok ya ora nganu nesu gek molak mucuti ngono lho. Padha rewange njaran. Apa golek pulian nggih becek ngono jawane. Iya. Golek pulian. Wes terus nyetan. Nah. Diratani Dol, cendol diratani Dol. Dudono Dol. Nah. Sing wedok sek nang pasar untunge ra roh dadine. Sing wedok dodol nang pasar kok. Nah. Ora usah njaluk tong-tong lah malah njaluk es krim barang ki nyaput setan doyan es krim.
Gak apa njaluk telu. Lah nek kowe kon njaluk telu jare sindene malahan. Setan. Loh, nek dine. Oh, empere tanah bundol ha. Ngarep mundul, empere ndol. Ora apa-apa, lebok jayangan. Entar ya kono rewang jadi apal. Lah iya ta wis 5.000 ngeping 50 pra ya akeh. Mayan. Nggih becek iso turah iki. Burimu cek, burimu. Lah kuwi. Heeh. Es, kadar bojone sik nang pasar ndak eruh ae. Kuwi lentok sapane aja domone bojone lho, Ndol. Nek bojone roh lo malah ditambahi, Pak. Apa iya? Iya. Nah. Entine. Oh, Ndol, kulon cek, Ndol. Kulon, Ndol. Ndol, sing kulon, Ndol. Kulon cek. Aja mulai engko bablas sing kulon ra balik rene cilaka kancane. Bablas ngono turu nang omah kancane ngene Yadis. Lah. Ayo Pak No. Ayo setane kon ngamuk neh. Iya. Os. Loh, lah kok endo lho. Dipecut to endo. Iya. Dipecut to endo. Syukur. Enak setan dipecut endo ya. Kok iso males. Setan dipecut iso males. Setan kurang ajar. Setannya kurang ajar, dipecut males. Woi. Ayo le. Iya os. Nah, Iya. urung, gorong, urung but. Iya. Iya. Setannya nesu. Oh, wah. Sololo. Kan mecut. Oh, saya mecut jek akeh dibake Ndol. Oh, iki beda iki lek mecut iki. Bendolane ning dhisik iki. Iya. Ora sida mecut, matur suwun, Pak. Nggih, Bapak paringi Pak. sehat selalu murah rezeki. Amin. Nek disawer tok ora dipecut, Ndol. Heeh. Gak mentolo jarene. Oh. Ho. Iya. Oh. Oke. Os. Lo. Wah. Ye. Oh. Ya. Iya. Lo. Bali, Bapak. Lo. Ye. Wah. Wah. Ae. Os. Iya. Iya. Ho. Solo. Lo.
Baik Bapak Ibu hadirin, Bapak Ibu, tamu undangan dan juga segera penonton masyarakat desa Sumberwaru dan sekitarnya. Satu gebyar sendratari Jaranan Buto yang mana diperankan langsung hadirnya Pak Jarno, Pak Jumono dan juga teman-teman dari Sri Jan Campur Sari Mlewis Putih Cemedok yang di bawah pimpinan Bapak Suroto, dan juga mungkin dari warga besar masyarakat desa Sumberwaru punya ajat duwe gawe ingin menghadirkan pagelaran kami, bisa berhubungan langsung dengan Bapak Riono yang sini. Nah Semedok ini Bapak Suroto, nang kene Pak Jumono ya iso, wis komplit pokoknya wis. Dan juga bagi yang belum tahu Mbah Tejo, Mbah Tejo iki ya nggambuh ya bakul undi-undi, nang Gendo, nang Pasar Gendo, nang kono ya dipasang plakate Mlewis Putih, nang kono lek wong arep nanggap rasa ado-ado marane Mbah Tejo. Mbah Tejo bakul undi-undi. Heeh. Ki kanca-kanca sesuk liwat Gendo mampir ke Mbah Tejo. Nggo kresek dhewe-dhewe ya. Wong sita nggawa sak kresek Mbah Tejo balik iso semaput lho ya. Ondene entek antuk duwe. Baik Bapak Ibu hadirin, setelah kita dihibur satu persembahan sindra tari jaranan, kali ini kita dengarkan satu tembang dari Warang Gunung kami. Mungkin Mas Riono mau minta lagu, monggo. Ya lagu apa Madura, Cina, Jawa wis komplit nang ngene. Iki siapa yang nyanyi? Apa Hum Pempah?